Pun Kakang ya durung ndungkap Yayi. Tak jaluk si Adi sing jembar jangkae. Upadinen golek ana Mbak Yu Mudrupadi Yodi. Aja pati-pati balien durung gawa baline Mbak Yu Musidrupadi. Iya. Mbarep kakangku iya. Surungen nganggo donga. Awit wis kadhop madhep Kang Sarta mantep rasaku marang Sidrupadi. Wong ayu kuwi ora ana liya kejaba mung Sidrupadi ya si Pancali. Wiwit pucuk rambut nganti jempol suku babar pisan ora ana gethek cacate. Pancen wong wedok iki nek ayu ya kaya Sidrupadi. Dasare rambute ngembang bakung marake ati bingung mripate ndamar kanginan gawe ati kepranan lambene manggis karengat yen pinuju mesem mangu jiwat payudarane payudarane wewek ning kathok marake sesek wala dalah. Niku garwanipun Prabu Puntadewa. Ora peduli, pangkah aku, pangkah tetep jumangkah Kang Sarta Kumrembya. Kowe aja kandha babakan jodoh tali mangsa. Kowe Patih Ludra Parimuka apa ora tau maca sejarah? Biyen ana wujuding raseksa utawa buta jenenge Raden Kumbakarna saka kasatriyan Panglebur Gangsa. Kuwi wujude buta kang gedene sak gunung anakan. Nanging Raden Kumbakarna kuwi garwane ya ora raseksi, malah kepara wujuding widodari kang sesilih Dewi Keswani te. Mangke riyin Raden Kumbakarna ingkang wujudipun raseksa saged hanggarwa wujudipun widodari menika. Awit Raden Kumbakarna menika ageng lelabuhanipun tumrap para dewa. Temahan dipun ganjar satunggiling widodari. Dados mboten kok nama ampyak awur-awur. Mbuh ora idep te. Bakune dina iki aku bakal lumarap ana negara Ngamarta ngenteni kahanan negara Ngamarta lena. Lenaning kahanan negara Ngamarta bakal tak cidra Dewi Drupadi. Tumuli kaboyong mapan ana ing negaraku, ya mapan ana ing kene negara ngatas angin. Oh, langge sampun. Sedaya wangsul dumateng paduka sinuwun Prabu Kilapawarna. Aja semelang rasamu. Aku wani tanggung jawab sekabehane. Bocah Temenggung. Kula wonten dawuh tinimbalan. Slindro kang rasa, slindro kang jiwa. Kirapno wadya bala saka negara ngatas angin. Ngombyongi lakuku tumuju ana ing negara Ngendraprasta. Saperlu nyidra utawa nyolong Dewi Drupadi. Ing pangajab Bisawa dadi garwa Prameswari ing negara ngatas angin kene. Sendika ngestakaken dawuh sinuwun Prabu Kilapawarna Surao Barbang bareng-bareng tumandang. Yen iki mengko ana bobol boroting perkara wadyabala ngatas angin kudu samapta ing gati sawega ing tiri. Budal tira iki. Budelen kan prawadya
bebereng kumandang atas tuntas angayai karya budeling semprawatya nata tidak berasa.
ha, tui, ha, wei. Ho, ha, hei, ha, ho, ha, hei, ha, hei, ha, hei, wei, wei, wei. Kang kadi sutama Gusti sasangka kasongan surya prabanya sumungsum kaswa raras urming sari-sari samya manukareneng sarira sumarmanira sukanto ya jagat dewa Bathara ya jagat pramudita aku wis mapan ana ing tapel wates negara Ngamarta ya negara Indrapara Hasta. Nadyan iki wis ndungkat wanci ratri. Sajak durung ana sing padha turu kawula ing negara Ngamarta. Ya, ya. Aku ora perlu nganggo akal. Nanging akale digunakake. Prabu Kilapawarna Ratu Sekti Mandraguna duweni aji-aji sirep wewe putih. Aji-aji sirep wewe putih bakale tak watek supaya padha turu para kawula ing negara Ngamarta. Yen wis padha turu, Dewi Drupadi kang mapan ana keputren negara Ngamarta bakale tak serot dimen manjing ana sadroning Kendhaga Kencana. Drupadi, wong ayu Drupadi, lakon dadi bojoku kowe cah ayu.
mata wewen putih mumpung kang den satya sira para kawula Kacitra Dewi Drupadi kaboyong praja negara ngatas Lakon dadi bojo kuwe Drupadi. Lah ing kono ta wau. Sinidra wani Dewi Drupadi dening Prabu Kilapawarna ratu saking negari ngatas angin. Kedadak Prabu Puntadewa ingkang mandhap saking sanggar pamujan nampi palaporing emban negari Ngamarta. Kalamunta keng garwa ical tanpa pepoyan. Iya Prabu Puntadewa mrepeki kang rayi Risang Werkudara kalian gawang-gawang tangis. Puntadewa kakangku netes sing dadi waspamu ana apa? Yayi Dimas Werkudara ing ripalungguhan iki negara Ngamarta kelangan gedhen-gedhen Yayi. Apa sing ilang? Sing ilang apa barep kakangku? Yayi, dudu ilange Mas Picis Raja Brana. Pun kakang nampa palapaurane emban keputren ing Praja Ngamarta. Ya kuwi mbakyumu. Ya garwaku Yayi Dewi Drupadi. Murca Cinidra Duratmaka Yayi.
Bima wang-wang kunta kumpul Batang gedhe sayang gongkara Katani Rama Padmabit Iki kelakuane sapa? Sapa sing wanuh wani nyidra Mbakyu Drupadi? Pun Kakang ya durung ndungkap Yayi. Tak jaluk si Adi sing jembar jangkae. Upadinen golek ana Mbakyumu Drupadi Yodi. Aja pati-pati balien durung gawa baline Mbakyumu si Drupadi. Iya. Mbarep kakangku iya. Surungen nganggo donga. Mbakyu Drupadi tak golekane dina iki. Duga-duga Ginawa ati-ati aja nganti keri. Muga-muga lakune Yayi Werkudara manggih arum-arum. Satemah bisa nggawa bali garwaku Yayi Drupadi ya Dimas Werkudara. Arum-arum surat wangi Banjaran Sari. Arum-arum surat wangi Banjaran Sari. Arum-arum surat wangi Banjaran Sari. Rekata Dian Bratasena Kampuk Poleng Bang Bintulu Adi Sarira ngawula dumung kodhek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya sindung yen lu maris ngestu padha gawe mbarep kakangku supaya ngupadi boyono ngendi ilange Mbakyu Drupadi. Gandeng Werkudara ya duweni guru. Mula dina sak mengko Werkudara bakal njujuk ana ing negara Ngastina ngadhep guruku Bapa Pandhita Durna. Mbok menawa Durna guruku bisa paring pepadhang tumrap negara Ngamarta kang dina iki kalimput ing pepedhut. Sapa wae sing wani nyidra utawa nyolong Mbakyu Drupadi mungsuhe Werkudara.
padaring purnane sesanti asung panggonta brataning kautaman hamiwiti gelaring mayang purwa kang wiwit kuna teking duksina wis sembada dadya tuladha hambangun jiwa kang utama mila pantes sinebat kagunan isi gunem guna kelawan gunawan ingkang sedaya ngemu surasa mayang minangka tontonan dadi tuntunan sinebut tontonan labet wayang purwa dadya tamba kang lagya nandhang duh kita kridaning Kyai Dalang kang murba carita olah swara olah rasa lan sanggit sandyatama akarya sengsem weh lejaring nala larasing gending kelawan tembang sumanding minangka pepeling sendon lan lagon yekti asung pasemon pradangga munya kabarung waranggana dadya lelipur kang anawung sungkawa wayang sinebut tuntunan krana wayang purwa dadya sarana nenuntun marang marganing jiwa kang utama sinurasa saben parwa peranganing carita tetela watak angkara sayekti kalindih dening watak suci tuhu menika tuntunan murid bebrayan nampi gegambaran kang ala singkirana kang becik ugerana jumbuh kelawan wewangsaning para pujangga prawira marganing swarga nista marganing neraka tuhu menika gelaring nagari Ngastina inggih negari Gajahhoya liman Benawi inggih sinebat Kuru Janggala hanenggih ingkang asta songso agung praja wenang den ucapna dasa namane Sang Prabu lenggih jejuluk Prabu Duryudana inggih Prabu Suyudana Jaka Pitana ya Prabu Jayapitana Kurupati Sri Gendari Suta Destarastra Siwi Prabu Gandharya Tripamangsah inggih jejuluk Prabu Kurawa Indra ingkang kepareng adhep hanenggih pujangga nata Ngastina pandhita saking pertapan Saka Lima peparap Pandhita Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Bharatwajaputra ya Sang Parama Guru sakwingkinging pandhita ing Saka Lima nuwuning Nalendra ing Ngawangga jejuluk Karna Basusena ya Surya Atmaja ya Surya Putra sinambet warangka nata ing kapernah paman wingking saking kasatriyan Plasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya sinebut Harya Suman Trigantalpati ya Raden Swela Putra sumambung ing wingking juru panaliti mlebet medaling bondo nagari wingking saking kasatriyan Tirta Tinalang kekasih Raden Kartamarma ladrang sewaka dadya tandha Sang Buminata arsa paring pangandikan